Roti-roti lemben-lemben saiki biyen Dek. Ora serok, Ora sotil, ora wajan, ora melok, ora kendel, ora dolan. Iki lho gambarmu. Dek. Masuk. Masuk, Dek. Masuk, Dek. Dewe ya terima di sepelek nih wong wedok iki. Ada apanya? Dek, Alah. aku tawarin Dek. Iya, pulang ae. Kowe gak tawarin ya? Gak kowe ya. Agustus Januari. Putus gak putus hari ini. Alah. Iya. Dunia tidak selebar Katok kolor, daun kelor. Alah. Aku lali lah aku. Kembang klepu. Hilang satu tumbuh mbokmu. Jadi aku gelem, aku seneng ngomong tak Tumbuh 1000 Dek. 1000 Dek. Alah. Rene. Model mau paling budal numpak apa? Numpak apa? Numpak mobil, Mobil, elep, sepeda motoran. sepeda motor. Aku ki lho, dipikul Mati toh. Bangkrek itu. wong ben wedi. Wes cukup Urung. Ora iso. Alah, Apa wis larang rambang timbang lombok. larang wong lanang timbangane wong wedok. Enapane wong wedok iki? kok iso lekmu sombong dadi wong lanang. Alah ora iso. Apa wong wedok? Sak rosa-rosane wong lanang panggah rasa wong wedok. Alah. Ndak bisa, Bro. Sepiro bantere playumu? Sik banter playune jet. Sepiro kandeli kulitmu? Ngandel kulite tank. Alah. Arep kok sombong kowe wong lanang-lanang loro ora bakal ngalahne wong wedok. Alah, Wong lanang iki kuat banget, Dek. kuat. Kekuatane wong iki teko wong Wong wedok paling apa? Dudono apa wae contone? Lho contone pikul-pikul, Ngangkati beras, ngangkati beras, ngangkati watu. ngangkati lombok. Oh, wong lanang kok Lanang wong bakat. wedoke mekeh-mekeh. Alah, Bisane. Mas. Ora sah sombong dadi wong lanang. Wong lanang alah rene apa-apane panggah rasa wong wedok. Kok iso? Wong wedok nggawa gunung loro nyandi-nyandi ra bakalan sambat. Wong lanang apa? Nggawa ndok loro dititipne manuk. Alah. Dek, Aku mah gak melok aku nek pas kuwi. kowe melok. Mah aku. Iya, Dik, aku. Rawamu. Pertanyaane sing angel pisan lho musuh aku mahasiswa iki. Iya. Pak. Lho aku. Pak. Apa? Umpamane wedhus no teleke jenenge apa, Pak? Pertanyaan omong enteng serintil goblok. Lewat terus dimanapun anda berada serintil. Iya. Di darat dan di laut di udara. Iya, roh, Pak. Lah umpamane sapi teleke apa, Pak jenenge, Pak? Letong. Pertanyaan enteng men. Lah umpamane telek pitik jenenge apa, Pak? Lencung. Goblok. Oh, Presiden Amerika yang ke-1 piro, Pak? Syarif mana? Rapal aku jene Ora apal, ora iso apal, utekmu telek tok. Ora iso aku apal. Lah utek telek apa yang mikir apa? Lah kuwi jeromu enake letong, serintil, lencung. Dadi gak iso, Pak. Kuwi kurang encer, Pak, kuwi, Pak. Makasih lebih atas teleknya.